Al-Quran dan Sunnah Rasul itu pokok-pokok aja. Nah, masalah banyak paling kerentil pirang-pirang, terutama belakangan masalah macam-macam. Lalu bagaimana caranya supaya mendapatkan hukum untuk yang perindel-perindel ini? Diambilkan dari pokok-pokok ini. Yang ambil siapa? Yang ahli. Siapa yang mujtahid itu? Mereka mengarahkan pikiran untuk mendapatkan kesimpulan hukum dari nas-nas yang pokok itu tadi. Ditasdik nek bener bukan satu tapi dua ganjaran ini. Keliru aja dikai ganjaran siji. Tasjian lil bahsi, jadi orang terus gelem, tapi saiki wong saiki gak gelem, gak iso dikeploki barang wis turu wae. Mbiyen ditasdik mbok semangat meneliti sampai turute lil bahsi wa ta'ammuli lan berpikir listijla'i ma fihil maslahah untuk mendapatkan kejelasannya apa? Listijla'i ma untuk mendapatkan kejelasannya sesuatu fihi kang iku tetep ing dalem ma al maslahatur rajihah maslahah sing unggul lil jami'i kanggo keseluruhannya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bal adzara al-khalq idza mahtalafu fiha wa rafa'a anhumul haraj wa manahal mukhti minhum fi istihadi ajran wal musibu ajraini. Bal azara al khalqa ya rujuke azara niku syar wingi lam yujib alaina syar'u syarak tidak mewajibkan kepada kita untuk menetapi satu makna yang dianggap unggul. Bal azara balik memaafkan, memberikan, menerima alasan. Iku azara. Iya syarak al khalqa ing wong-wong manusa. Nek ora manusa ya mok manut ngatur-ngatur. Khalqu itu manusa wong. Liyane ngetutno manusa. Makhluk sing paling mulya itu manusa. Idza mahtalafu nalikane berbeda pendapat ya khalqu fiha ing dalem iki kaya apa rujukane iki ini bolak-balik marang ning kono kok ya masail iki lho alati masail dhuwur iki saya terus wingi kok azarul khalqa idza mahtalafu fiha wa rafa'alan ngangkat ya syarak anhum saking khalq. Jadi khalq iku dimaknani manusa, lebih khas lagi sing dianggap manusa iku wong-wong sing pinter-pinter. Al khalq iki wong alim-alim ya uga bangsane kowe. Kowe gak pati makhluk ngono. Bal azharul khalq idza mahtalafu nalikane berbeda pendapat wa rafa'alan ngangkat ya syarak anhum saking khalq al kharaja ing kharaj
Arot itu sungkan apa ini dosa apa gak ini iki ya. Wis rasa ban pokoke apa enggak apa-apa pikiranmu kaya apa beda pendapat enggak masalah. Di dalam fikih itu mulane aku kondo wingi fikih itu semuanya bersifat zon. Kalau nas, teks Quran, teks sunnah itu pasti ya kotor. Tapi kalau fikih itu ijtihadi zon. Jadi semua orang boleh berpikir, tapi ya sing ahli pikir, gak angger wong yang mergo ana bidange dhewe-dhewe nek kowe ora ahli pikir terus melok mikir malah gendeng kowe. Jadi ulama-ulama berbeda pendapat itu dibiarkan, nggak perlu sungkan lah. Malah bamanahal mu'ti bamanaha lan maringi sapa syarak paring al-mukhti'ah sing keliru dalam ijtihadnya minhum saking khalq. Jadi khalq itu khusus mereka-mereka yang mempunyai makom ulama yang bisa ijtihad mencurahkan akal pikirannya untuk mendapatkan kesimpulan hukum dari nas-nas yang qat'i seperti Quran dan Sunnah. Bahkan syarak memberikan mereka al-mukhti' minhum sing keliru ae minhum saking ulama-ulama yang mustahidin niku fi ijtihadi ing dalam ijtihade mukhti' diparingi ajron ing ganjaran siji wal musibah lan maringi ing wong sing bener, artinya bener dalam ijtihadnya diparingi ajro ini ing ganjaran loro. Tasjian sebagai support, arti gue support itu penyemangat. Mulai gue ndelok bal-balan terus keplok-keplok, mulai gue jenis tasjian lillaibin supaya tambah semangat mblayu mbok keploki tasjik jenenge. Ya. Bahasa anune support. Bahasa anune ya menyemangati. Tasjian. Untuk memberikan semangat lil bahsi kanggo membahas, meneliti. Jadi syarak memang membuka, bahkan bukan hanya membuka, memberikan bonus untuk mereka yang mau mencurahkan akal pikirannya, mendapatkan kesimpulan-kesimpulan dari nas-nas yang pasti di Quran dan Sunnah. Yang itu kita sebut dengan ijtihad. Orang-orang yang mau ijtihad mencurahkan pikirannya untuk mendapatkan kesimpulan hukum, karena tidak semua masalah itu ada di Quran dan di Sunnah itu enggak. Karena itu babonan. Al-Quran dan Sunnah Rasul itu pokok-pokok aja. Nah, masalah banyak pating kerentil pirang-pirang, terutama belakangan masalah macam-macam. Lalu bagaimana caranya supaya mendapatkan hukum untuk yang perindel-perindel ini? Diambilkan dari pokok-pokok ini. Yang ambil siapa? Yang ahli. Siapa yang mujtahid itu? Mereka mengarahkan pikiran untuk mendapatkan kesimpulan hukum dari nas-nas yang pokok itu tadi. Ditasdik nek bener bukan satu tapi dua ganjaran. Keliru aja dikai ganjaran siji. Tasjian lil bahsi, jadi orang terus gelem, tapi saiki wong saiki gak gelem, gak iso dikeploki barang wis turu ae. Mbiyen ditasdik mbok semangat meneliti sampai turute lil bahsi wa ta'ammuli lan berpikir listijla'i ma fihil maslahah
untuk mendapatkan kejelasan. Kejelasannya apa? Listijla'i ma, untuk mendapatkan kejelasannya sesuatu fihi kang iku tetep ing dalem ma al maslahatur rajihah, maslahah sing unggul lil jami'i kanggo keseluruhannya. Bab kita kemarin diterangkan bahwa semua ketentuan-ketentuan, hukum-hukum, cara segala macam itu untuk kemaslahatannya hamba, untuk kemaslahatan kita lah, bukan untuk Gusti Allah. Nggak perlu macam, nggak butuh apa-apa. Gusti Allah ghaniyun hamid, untuk kemaslahatan kita. Karena itu pertimbangan-pertimbangan yang dijadikan tolok ukur itu kemaslahatan kita. Semakin unggul ini kemaslahatannya bagi kita, itu yang dipakai. Nah, itu dibuka, orang boleh berpikir, mencurahkan pikirannya, ijtihadnya seperti apa untuk mendapatkan kesimpulan hukum dari pokok-pokok itu. Nek bener dikai ganjaran loro, salah dikai siji. Ben semangat untuk mendapat kejelasan dari sesuatu yang memang merupakan kemaslahatan bagi seluruh umat, bagi kehidupan bersama. Walidzalika waqa'al khilaf fi hadzal masail wal ahkam. Karena itu jangan heran, krana iku waqa'a terjadi apa al khilafu, perbedaan fi hadzal masail ing dalam iki masalah wal ahkam lan iki hukum. Ana sing ngentukno, sing ora ngentukno, ana sing boleh pilih. Ya, itu terjadi. Mulai nggone basul masail ning nggone muktamar NU itu, wah, itu kadang-kadang kesimpulannya jawaban itu fihi kaulani. Fi aqwalun, ora arang-arang sing pasti iki hukume ngene gak. Dadi sing akeh iku fi kaulani. Dalam masalah ini ada dua pendapat. Fihi aqwalun. Dalam pendapat ini ada beberapa pilihan. Wasuriyatu tahtarul akhwat. Jadi biasanya ngono. Sing Suriah memilih yang haram, yang akhwat, tapi boleh yang bahwa rahmatullah itu merupakan rahmatullah. Perbedaan-perbedaan dari ulama-ulama itu justru merupakan rahmat ala hadzil ummati, ngatasi iki umat. Kayak misalnya nenggone muktamar itu sudah beberapa kali diadakan pembahasan tentang bank itu, ya fihi akwal, ada salah satu akwal, sitai haram, sitai boleh, sitai syubhat. Lah kan enak, warga NU yang sekian juta banyaknya itu enak, mergo ana sing wis biasa ning gone bank, lah njiko sing halal ae. Sing ora tau ning bank mergo mulai cilik celengan itu. Ya seneng mergo iki, nek aku malah kono haram. Jadi khilaf antara ulama di dalam hal hukum-hukum yang tafsili ini merupakan rahmat. Karena intinya, sekali lagi, intinya aturan-aturan agama untuk kemaslahatan umat, bukan untuk memberatkan umat. Wa inna min fadlillahi 'alan nas fi hadzal ikhtilaf taksirut turuq. Loh ya, itu hanya orang yang anu saja, sing apa jenenge, kurang piknik aja nek ana perbedaan pendapat terus kok kaget itu. Wa inna min fadlillah,
lan iku setengah saking fadhole Gusti Allah, anugrahe Gusti Allah taala alan nasi ing atase manusa fi hadzal ikhtilaf yang dalam iki perbedaan-perbedaan. Lho perbedaan kok rahmat itu ning ndi letaknya? Wa inna min fadlillahi alan nasi fi hadzal ikhtilaf taksirat turuq apa ngekehake dalan-dalan aturuk jamae torik taksirat turuki ngekehke dalan-dalan al-musilati sing nekakake lin najati marang keselamatan. Kepengin slamet iku dalane pirang-pirang. Lho, ana sing didono kene lho. Didono kene kok. Kene ya iso. Terus kepenak orang aku tak milih kene wae dah. Aku numpak mobil. Aku tak kene ae aku mlaku sikil. Aku tak kene aku meh sepeda ontelan. Semuanya kepenak. Taksiru turukit musilah lin najat. Kabeh slamet arep apa. Kama anna qillatal usul fil hukmi nikmah ukhra. Ini kudu dipahami nek gak paham wah malah pertentangan gak jelas kabeh. Jane kepenak kama anna qillatal usul kaya dene setuhune sithike pokok-pokok usul dasar-dasar yang pokok fil hukmi dalam hukum nikmatan ukhra ana kenikmatan yang lain qasadaha kang nyejo ora kok kebetulan enggak qasadaha sing nejo ha ing nikmat ukhra sapa sahibus syariah pemilik syariat yaitu Gusti Allah di dalam hal di dunia ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusannya. Katakan yanha sehingga ana sapa sahibus syariah iku yanha ngelarang ya sahibus syariah dalam pengertian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelarang ashabahu ing sahabat-sahabate sahibus syariah. Ngelarang apa? Ngelarang ing ayuksiru yen to ngakeh-ngakehake ya ashabuhu min sualin saking takok. Juga kan takok. Itu supaya apa litapko supaya tetap masalah-masalah itu syariat itu ala asliha ing atase asline. Apa asline? Bahwa al halal wal ibahatul an kena anu ngendikakno muabeh sing alam donya iku dititahno kanggo manusa. Kanggo manusa apa ae ja'alalakum khalaqalakum ning Quran itu untuk kita semua. Karena kita diangkat sebagai khalifahnya untuk menguasai dan nata bumi ini. Karena itu semuanya diberikan kepada kita. Makanya terus wabeh iku halal kecuali yang diharamkan. Ya. Itu orang kok kabeh haram kecuali yang halal, enggak. Wabeh halal kecuali yang diharamkan. Dan yang diharamkan itu yang disebutkan oleh Al-Qur'an, Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sangat sedikit sekali. Yang lain halal kabeh. Lah kok mbok golek-goleki terus ya. Golek rekoso. Golek-golek kaya MUI ku golek-golek. Golek-golek sing halal apa ya bisa njaluk ora wis ngono halal kabeh halal ora usah digolek-goleki tambah engko kecentok haram kok malah wis njaluk bebas aja merdeka sampai juga tidak makanya terus dibuka
pendapat-pendapat itu dibuka karena usul fil hukmi itu disengaja, orang kok kebetulan disengaja, hanya pokok-pokok saja. Itu mendelok Quran, Sunnah, pokok-pokok saja. Sing dikaramno ya mau iku-iku aja, tidak rinci kayak KUHP enggak. Jadi kepenak. Itu merupakan nikmat yang lain dari Allah Subhanahu wa taala yang disengaja, memang disengaja, ora kebetulan. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu ora usah kaget, ora sampe takok. Sing haram iku wis jelas iki lho, wis dikandakno sing haram iku jelas, sing halal jelas. Sing ora di ngendikane halal harame iku ora kok Gusti Allah lalino gak. Itu supaya kowe kepenak, iku anugerah kanggo kowe dari bebas. Aja mau mbok takok-takokno malah berat. Kakean takok iku malah berat ditakok. Kowe nek dikongkon tuku rokok ya semangkat ngono ae tukono rokok sembang dengah, mbok takokno cap nopo. Engko sih. Terus sapa jenenge? Cap bola dunia. Wah, golek kowe cap bola dunia. Niku sing kelopot napa sing ya. Biyen ana wonge Abah Allah yarham Ki Bisriku jenenge Tukin ya. Dikongkon ngijolno dhuwit, bodo-bodo bocah cilik. Enggak kan takok. Kene iki ijolno dhuwit receh iki. Receh napa sing bunder-bunder cilik-cilik. Mbek apa? Oh kak, yang segitiga. Ngangkat mulai isuk nganti maghrib. Keringetan gobios mulai. Lapor mboten wonten ingkang sedaya bunder. Lah ya kowe takok bareng malah apa. Kanjeng Nabi yanha ayuk siru min soal supaya tetap kayak aslinya apa halal ya nek kowe meneng ae iku halal bareng kowe takok iso tekan haram iku wong niku mendem ya terus ngono barang kowe ndak niku oleh niku lam yakun balam yakun aimatuddin wal fiqh yulzimun al-ahza bimadzhabihim. Oh. Walam yakun lan ora ana sapa aimatuddin. Pemimpin-pemimpin agama iku sing dimaksud ulama-ulama kaya Imam Syafi'i iku ya ora kaya ulama majelis ulama. Aimatuddin iku. Wal fiqh lan imam-imam fikih iku ora ana iku yulzimuna netepake al-akhza, tidak harus mengambil bimadzhabihim kelawan pendapat-pendapate aimatuddin wal fiqhi wal tizamil amali lan netepi ngamal biha kelawan madzhabihim ka ono. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Hanafi, gak ono. Kowe kudu kaya iki, kaya ketepan pendapatku iki. Nek gak kaya pendapatku gak sah, gak ono ngono iku. Daun. Aimatuddin wal fuqaha itu gak ono sing majibno wong kudu ngambil pendapat mereka. Gak ono. Bal kanu la yarawna ghadadah min hadzal khilaf. Wa bal kanu bali ana ya a'immatuddin wal fuqaha iku la yarawna ora berpendapat, ora ningali ya a'immatuddin wal fuqaha ghadadatan min hadzal khilaf. Sulitan dapur apa sungkan-sungkan gak kepenak kabeh min hadzal khilafi saking iki perbedaan. Nanti perbedaan ini biasa-biasa ora sok wah kok beda.
Wa kanal wahidu lan ana sapa al wahidu seorang minhum saking aimatuddin wal fikhi idza ra'al maslahata nalikane ningali ya wahid minhum ningali al maslahata ing maslahah layak naf ayarja ilaiha ora sungkan ora menghindar ayarja ento narik balik ilaiha marang apa maslahah itu. Jadi biasa mereka itu wah aku pendapatku gini tapi ini kok lebih maslahat ambil yang ini. Itu tidak menghindar, menunjukkan bahwa itu tadi lain zimunal ahdu bimadzahibihim, mereka tidak memaksakan mengikuti pendapat-pendapat mereka. Fa Abu Hanifah masalan. Abu Hanifah seorang alim mujtahid mazhab masalan umpamane karena iyo Abu Hanifah iku yufaddil sedekah ngunjukake memenangkan ngunjukake ya Abu Hanifah as-shadaqata ing sedekah ala haji tatawu'i ing atase haji tatawu. Semula Abu Hanifah mujtahid mazhab yang terkenal itu ketika ditanya apa endi duit iki ora wis tau kaji anak duit cukup go kajine iki disedekahno apa dienggo haji tatawu haji sunat wong wis kaji kok sedekah. Ini jawaban yang pertama Abu Hanifah itu sedekah. Sedekah wong wis kaji kok kewajiban ngaji wis hilang. Arep golek apa neh ganjaran wis kaji wis laisa jazaa'u illal jannah wis untuk swarga ora apa. Wis sedekah saja. Tapi falamma hajja wa ra'a masyaqqatahu bareng beliau sendiri haji seperti kita ketahui bahwa Abu Hanifah ini tempat tinggalnya di Irak ya, di Irak. Di Baghdad. Belum haji nalika fatwa itu baik sedekah daripada haji tatawu. Sudah pernah haji mau haji lagi apa sedekah, duitnya buat sedekah saja daripada buat haji sunnah. Itu belum haji nalika gitu. Falamma haja ketika Abu Hanifah sendiri haji tindak haji sapa Abu Hanifah waro'a lan pirsa sapa Abu Hanifah masyaqqatahu ing masyaqqahe haji ada mongko bali sapa Abu Hanifah angkaulihi saking pendapate sing hadza iki bali ila tafdilil akhir marang ngunjukake sing terakhir yaitu ngunjukake haji. Asale ngunjukno sedekah ora sedekah tapi ngrasakno dhewe kok ngene abote haji. Berarti iki ganjarane kudu akeh banget ya. Ganjarane akeh. Wong rekosane kaya ngene. Al-ajru ala qadril masyaqqah, masyaqqah kaya ngene. Ngrasakno dhewe haji. Nek hajine dhewe iku paling gampang, ibadah paling gampang kaji. Timbangane salat misalnya. Salat iku ana kudu maca Fatihah bareng. Nek gak iso maca Fatihah
sembahyang gak sah. Jadi mas sembahyang itu kudu belajar Fatihah. Senajan sadurunge sembahyang maca wae lah. Tapi kudu belajar Fatihah. Fatihah iku ae kudu fasih. Ora sak gelem. Lah nek durung iso fasih, yes. Ora fasih lah, tapi kudu terus masih-masihno sampai fasih. Itu kan angel itu. Lah nek kaji ku mubeng-mubeng ngubengi Ka'bah ber ping 7. Wirawiri Safa Marwah 7 wis. Tengok-tengok iku intine kaji kan al haju Arafah, tengok-tengok ning Arafah ono blok-blok meneng ae. Ambek turu barang enggak masalah pokoke tengok-tengok ning Arafah. Iku ning kono iku tengok-tengok sedina ya kena, sedeluk ya kena, pokoke tengok-tengok. Balang jumlah ya padha karo nyawat jambu barang niku. Wis iku tok. Iku gua ampine ra karuan, ra ono wong tawah kok kliru gak ono, sak gua blek-bleke wong. Iku gak mungkin kliru tawah gak mungkin. Mung arek mubeng nirutno wong-wong liyane do ngiwa ngono. Kowe kok neng kan ya ketabrak wong. Saiki iku malah wis digawekno 2 jalur saiki iku usule Bung Karno biyen. Gawe jalur ae 2 jalur. Mbiyen saiki iku ning gone ngliwati pasar barang. Ngliwati pasar. Saiki wis mlebu masjid. Wis mlebu masjid digawe 2 jalur. Sing kok Safa metu kene, sing kok Marwah metu kene. Udah rene diitung 1, rono diitung 2. Rene 3, ono 4, rene 5, itu terbal. Gampang banget. Gampang tapi masakot. Mergo waduhe ngono, waduh. Mane manis tato ayu amarga ya kudu nglumpukno duit barang, kecuali nek jadi petugas bayar. Nek ra jadi petugas kowe kudu nyelangi dhisik udah haji. Ning kono berat ora karuan. Mergo kumpul karo wong akeh, mayoritas awam kabeh. Bayangno iku kumpul sekian itu bisa satu wilayah kaya Mina sing mok semono iku iki Rembang kegeden desa ini 1 juta ya. Sak kabupaten Rembang iki 0,5 juta ya gak ono. Iku 1 juta ning gone Mina. Bayang wong awam kabeh. Awam. Awame wong-wong iku ngungkuli awame wong Jawa. Wong Indonesia iku awam iku angel-angel ngandani. Bu ampun mriku niku. Sampeyan niku kula pun biasa kan Mas ono. Wis biasa atus ning kali ngene dene. Di depan umum atus wis biasa. Lah ning kono gebiar-gebiar ning atus ning kene pinggir dalan niku piye? Orang pun biasa kok ngono jane. Biasane atus ning kali. Wah, itu bayangno sing wong awam kono, iku luwih awam nek timbangane. Masya Allah. Wong apa jenenge? Wis komat, mbayang jamaah iku wis komat. Wis komat kabeh wis Allahu Akbar. Aku wis ngene iki Allah. Kok nyuruh-nyuruh ning ngarepku ngono Allahu Akbar. Iki karepe piye? Lah kok aku kok piye? Mesti miring, enggak bisa tidak ning ngarepku bener. Lho kok gak mikir ya niku.
Ya mikir tapi gak tutup pikirannya wong. Wong awam. Maksane orang ganggu wong barang gak termasuk aturan pokok. Ya sisane rukuke miring. Ngene gak ya kena bokonge dekne. Lah bareng Abu Hanifah pirsa nek wah berarti ngene. Kira-kira macam belanjaannya gede tenan iki ngumpuli sedekah nek ngono. Jadi dia menarik balik apa fatwane yang pertama itu. Wali Muhammadin ra'yun fin najasa. Imam Muhammad itu juga bin Ahmad niku ya ngono, duwe pendapat fin najasa. Adalah terus ganti pendapatnya itu sama Muhammad anhu saking pendapatnya ra'yun lama zaba bareng wis tindak sama Muhammad ila Marwin marang Marwin, satu daerah di kawasan Turki ya Marwin. Waro'a balwan nas biha lan ningali dhewe sapa Muhammad balwan nas ing cobane menungso biha ana ing Marwin kok. Kok angel ngono. Apa jenenge menghindari najis nek di gak dimaafu iku apa ceprot-ceprotan becek-becek ngono nek gak dimaafu ya memberatkan banget mbek wong-wong iku. Asale wis keceprat-ceprat ya tetep najis. Mergo sing didelok ning daerah. Ning daerah iku ora ana ceprot-ceprot ngono. Ora ceprot-ceprot berubah pikirane. Wah iki nek dinajisno kabeh ini ya sakake. Wa Malikun aidzan kana yaqulu bi asya'a tsumma raja'anha. Imam Malik juga begitu. Wa Malikun utai Imam Malik aidzan halimane kana ana Imam Malik iku yaqulu ngendika berpendapat berfatwa ya Malik bi asya'a kelawan pira-pira perkara tsumma raja'a mongko keri-keri narik balik ya Malik anha saking asya' karena kondisi yang berubah. Apa artinya ini? Artinya tidak ada hukum yang fikih yang bersifat dzoni itu harus itu enggak ya apa namanya terbuka untuk ijtihad itu. Wal Imam Syafi'i bukan hanya berbeda dengan orang lain, berbeda dengan dirinya sendiri ketika pertama sebelum haji dengan sesudah haji. Itu beda, tak masalah. Tidak ada ilzamul hukmi minhum. Mereka tidak menetapkannya. Wal Imam Syafi'i, ta Imam Syafi'i, Imamul Madhab Asy-Syahir, Imam Madhab yang terkenal sekali. Imam Syafi'i itu paling terkenal karena di samping Imam Madhab, beliau menciptakan ilmu usul fikih itu yang bisa untuk mandiri melampaui zaman untuk menetapkan hukum-hukum. Wal Imam Syafi'i Imamul Madhab Syahir laman takola bareng pindah sapa Imam Syafi'i minal Irak saking Irak ila Misra marang Mesir ada mongko bali sapa Imam Syafi'i fa ansa'a mongko bangun sapa Imam Syafi'i mazhaban jadidan ing mazhab yang baru. Wa tarakalan tinggal sapa Imam Syafi'i mazhabul awal ing mazhab Imam Syafi'i yang pertama ketika di Irak illa nahwa isrina mas'alatan kejaba sekitar 20 masalah saja minhu saking mazhabihil awal. Mulai terkenal Imam Syafi'i kagungan kaul qadim, kaul jadid. Kaul qadim artinya ketika beliau masih tinggal di Irak. Ketika beliau kemudian belakangan pindah ke Mesir, pendapatnya sudah lain dengan pendapatnya yang ketika di Irak. Makanya ada pendapat sebetulnya kalau ada di kitab-kitab kuning, di kitab-kitab fikih, orang masih tetap menggunakan
pendapatnya Imam Syafi'i dengan mengatakan ini menurut kaul qadim itu sebenarnya hanya sekitar 20 masalah saja. Lainnya sudah enggak dipakai. Imam Syafi'i sendiri sudah menggunakan kaul jadidnya, yaitu ketika beliau di Mesir, ya. Saya kira ini Baitul Masail saya digunakan itu mengambil ya ini yang dari 20 masalah ini aja, 20 masalah, enggak boleh seluruhnya karena Imam Syafi'i sendiri enggak menggunakan kok. Yang lain hanya yang 20 itu. Akhirnya Imam Syafi'i kabudute ning gone Mesir. Nah, Abu Hanifah makame ning gone Baghdad ya ning Irak. Dulu sama-sama di Irak. Lihada kana salafus salih minal ulama ya'dziru ba'duhum ba'da. Karena arai iki kana ono sapa as-salafu as-salih, ulama salaf yang saleh minal ulama saking para alim zaman sahabat awal-awal tabi'in iku ulama salaf saleh iku ya'dziru. Itu tadi maknanya apa ya'dziru? Membolehkan ya'dziru, memberikan tidak ngekang, tidak ngelarang ya'dziru. Sapa ba'duhum sebagian ulama salaf, ba'dan yang sebagian idza mahtalafu fiha nalikane padha berbeda pendapat. Iya, ulama salaf mau fiha ing dalem masalah. Nek ana masalah berbeda pendapat, ya sudah. Enggak apa-apa. Ya aziru ba'du ba'da. Niku beda karo aku, enggak apa-apa, enggak masalah. Ya aziru. Wala yaibu ahadun minhum ra'yan ra'ahu ghairuhu. Kaono kula saiki ae sing model ngono iku. Wala yaibu lan ora maitu ora nyacat sapa ahadun seorang pun minhum saking ulama salaf. Ora maitu ora nyacat ra'yan ing pendapat ra'ahu sing berpendapat ing ra'yun sapa ghairuhu liyane ahad. Gak padha lah ya biasa ngono ae. Wala yakhfa mauqiful Imam Malik alladzi lam yarda lil khalifati Harun Rasyid. Wala yakhfa lan ora sabar maneh apa mauqiful Imamil Malik, apa posisine Imam Malik alladzi lam yarda kang ora rena ya ladzi Imam Malik tidak berkenan lil khalifati marang khalifah Harun Rasyid. Padahal Harun Rasyid itu khalifah yang sangat wibawa, kepala negara yang terkenal itu. Imam Malik lam yarda lil khalifah kedua khalifah Harun Rasyid ayuj bira jami al muslimin ento memaksa ya Harun Rasyid jami al muslimin ing sekabehane wong-wong Islam alal amal ing atase ngamalake bi kitabihi kelawan kitab Imam Malik al Muwatta, kitab terkenal kumpulan hadis Imam Malik yang namanya al Muwatta itu sangat terkenal sekali, ya, sangat terkenal. Terus kepala negara nih itu punya keinginan bikin SK mewajibkan rakyat untuk mengamalkan Muwatta. Imam Malik yang membuat Muwatta sendiri tidak mau, tidak setuju. Wah, jangan, nek saiki wah kebenaran. Di SK karo pemerintah kan kebenaran. Iki enggak. Imam Malik lam yardo ma'asid dati takharil Imam Malik fi riwayati, padahal
Padahal ma'asidati sartane buangete tuwe niti-niti Imam Malik fi riwayati dan riwayat Imam Malik lahu nenggone Al-Muwatta. Itu enggak sembarangan. Imam Malik itu temenanan untuk niti-niti hadis-hadis yang beliau beliau tintingi dan beliau susun dalam Al-Muwatta itu. Wa muwafaqati ma'asiddati takhari wa muwafaqati ulamaiddin lan persetujuane ulama-ulama agama alaihi ing atase Muwatta Imam Malik. Ulama semuanya sepakat itu. Jadi Mama Harun Rasid menetapkan bikin SK untuk itu diamalkan oleh seluruh rakyat. Itu ulama yang lain itu setuju kabeh. Imam Maliknya yang enggak setuju. Enggak setuju. Kenapa kok enggak setuju Imam Malik itu? Wa allalah lan memberi alasan sapa Malikun Imam Malik. Rafdahu ing penolaane Imam Malik hadza iki. Kenapa beliau menolak padahal ulama-ulama segala macam ulama udin cocok kabeh. Memberi alasan sapa Imam Malik penolakannya ini bikaulihi kelawan dawuh Imam Malik. Inna ashabar Rasulillah setuhune sahabat-sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku tafarraqu berpencaran pencar-pencar ya ashabu Rasulillah fil bilad ing dalam negeri-negeri ora mok ning Irak tok, ana sing ning Syam, ana sing ning Palestina, ana sing ning gone ana Khurasan, ana sing ning gone Parsi. Ning dinti ya tafarraqu fil bilad ing dalam pira-pira negeri. Waqat yakunu lan mungkin aja ada. Qad yakunu terkadang ono inda ba'dihim ono sebagian mereka ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ashabu Rasulillah itu yakunu minal ahadis sange pira-pira hadis apa ma barang layab lughoni sing ora tumeka ya ma ing ingsun. Bisa jadi sahabat-sahabate Kanjeng Nabi itu kan berpencaran, tidak hanya di Madinah, di Mekah, di Baghdad, di Irak, di Palestina, di Syam, di Parsi, di Afghanistan, di India. Sehingga kemanan sahabat kan Indonesia tok. Jadi Indonesia itu istimewa. Tidak menangi sahabat. Ya Islamnya paling songo paling ya sahabat. Kalau selainnya Pakistanan bareng itu menangi sahabat kabeh. Inna ashabar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tafarraqu fil bilad. Bahkan yakunu inda ba'dihi minal ahadits man lam yakun. Mungkin di antara mereka itu ada yang mempunyai hadis-hadis yang saya sendiri tidak punya. Saya kan sumber saya yang saya temui aja. Walau balaghani kaumpamane sampai malam ya blughuni mau ing ingsun la ghayyartu yakti ngowahi sapa ingsun saean ing sesuwiji-wiji mimma saing barang dawantuhu sing wis ngumpulake sapa ingsun ing ma apa istilahnya saiki apa ya ngumpulno aja lah. Jadi Muwatta itu kan kumpulan dari hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Imam Malik. Nah ini Harun Rasid sendiri itu khalifah pada waktu itu
apa namanya, kepala negara. Itu yang minta supaya ini yang dijadikan pegangan. Karek ngetokno SK ngono ae Harun Rasid wis dadi pegangan. Ulama-ulama yang lain ya setuju, tapi Imam Malik enggak, dengan alasan sahabat-sahabat Kanjeng Nabi itu bertebaran di mana-mana. Tidak hanya di Baghdad, tidak hanya di Irak saja. Mungkin aja ada sahabat-sahabat di mana-mana itu yang mempunyai hadis tidak sampai ke saya, karena saya nggak ketemu dia. Nah, seandainya kok ketemu, ini akan saya ubah apa yang ada di dalam Muwatta ini. Mesti ada perubahan-perubahan. Jadi artinya apa? Artinya ini tidak final. Muwatta saya itu rendah hati ini Imam Malik ini tidak final, karena masih ada kemungkinan hadis-hadis yang tidak terhimpun oleh saya karena saya tidak ketemu. Ada di mana-mana kok. Walihada kana al-imamul mujtahid, lan krana ara iki kana ana sapa al-imamul mujtahid, imam sing sudah tingkat mujtahid iku yanha kaya Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Ahmad bin Hambal dan imam-imam mujtahid yang lain. Imam mujtahid itu yanha ngelarang ya imamul mujtahid man ing wong yastaftunahu sing njaluk fatwa ya man hu ing imamul mujtahid, ngelarang ing ayat takhiru yen to gawe sapa man yastaftinunahu gawe fatwahu ing fatwane al imamul mujtahid didadekno dinan ing agama. Yuqallidunahu sing mengikuti ya manhu ing dain din iku mau. Au ayyaj'aluhu utawa yen to ndadekake ya man yastaftinunahu hu ing din. Din iku asale saka apa jenenge fatwahu mau, fatwane imam mujtahid didadekna sababan dadi sebab litafriqati marang perpecahan. Ya gak kaya saiki. Kaya saiki pendapatnya dhewe dianggap fatwa tunggal. Mujtahid sendiri itu loh, imam mujtahid seperti Imam Syafi'i, Imam Hanafi sak pitulute itu melarang orang yang bertanya kepada beliau. Iki wis tak jawab, tapi aja mbok kandhakno wong nek fatwaku iki agama. Agama yo ngene sing harus dianut, enggak kaya ngene jahanam muga. Engko lak ning kono ana pendapat yang lain, jadi ada pendapatnya Imam Hanafi, pendapatnya Imam Ahmad. Nek kowe kudu harus ini Imam Syafi'i misalnya harus Syafi'i. Tunggu gegeran kowe ambekan penganut apa imam-imam yang lain. Mulane saiki kowe ning nggone Mekah iku gak ana wong gegeran perkara sembayang sing beda-beda. Sembayang sing Allahu Akbar ora sendak ya ana, terus langsung ana sing tahiyate ngene ana sing tahiyate di obong-obongno. Ya ngono ae kabeh liyane. Mergo imam-imame memang apa namanya melarang orang untuk menganggap pendapatnya itu sebagai ketentuan hukum dari Gusti Allah. Dianggap agama, enggak. Masa ini pendapatnya di ini aja dianggap kaya agama. Orang kaya di ini jahanam. Mujtahid itu enggak begitu. Enggak kena tinggal sebab gegeran. Wa binaan ala zalik, lan kebangun ala zalika ing atas berdasarkan ini, binaan ala zalik itu.
Karena ana sapa ba'dhum sebagiane ulama-ulama mujtahidin iku ya malu kadang-kadang gunakno bistihadi ghairihim kelawan ijtihate liyane ulama mau. Oh. Tarakhusan krana memberikan kemurahan au muwafaqatan li jamaatil muslimin utawa kanggo nyocoki menyesuaikan li jamaatil muslimin maring jamaah wong muslim itu apa masyhur itu imam satu sembahyang di kelompoknya sing bermadzhab lain terus menggunakan mazhabnya orang lain itu biasa. Saiki ya ora mungkin. Wa min hadzalan iku setengah saking iki mau tawi barang rawah ruya kang diriwayatake ya ma anil imami Ahmad saking Imam Ahmad bin Hambal rahimahullah. Karena ono sapa Imam Ahmad iku yaro berpendapat ya Imam Ahmad annal khijamata setuhune khijamah cantuk awil fas padha wae cantuk iki caranya yang berbeda. Al fasdu itu ya kayak cantuk juga tekniknya aja yang agak beda. Saiki malah macam-macam itu. Nek mbiyen cantuk iku yo nganggo sungune sapi iku. Sungune sapi utawa sungune wedhus bolongi kene dikrowaki ngono, sirah iki dikrowaki terus dicacah-cacah tipis, cacah-cacah tipis. Aja wet ngono cacah tipis. Cacah tipis iku kaya nyacah kertas. Latihannya kertas itu dicacah-cacah dia tergores tapi tidak berlubang itu. Iku latihannya. Nek wis iso ngono lagi oleh nyantuk. Terus ditutup iku wis sedot. Terus metu darah. Darah kotor metu wapi. Iku cantuk atau fast. Menurut Imam Ahmad bin Hambal cantuk ngono iku tungkidul wudu. Batalno ya hijamah utawa fasad iku al wudu'a ing wudu. Mazhab Imam Ahmad bin Hambal cantuk iku batalno wudu. Batiba fasuila disuwuni pirsa sapa Imam Ahmad amman ra'al imam tentang wong ro'a kang ningali yoman al imama ing imam sembayang. Aja Imam Ahmad lho ya, iki beda imam iki mbek Imam Ahmad no beda. Iku mau lakope iki imam iku imam masjid iku imam. Ro'al imam ningali ing imam mbayang ihtajama sing cantuk ya imam. Bar cantuk wa qoma ila sholati lan ngadeg sapa imam ila sholati marang sembahyang walam yatawaddo lan ora wudu sapa imam. Jadi berarti wong iki orang mengikuti mazhab Imam Ahmad. Nah, Imam Ahmad ya kudu wudu. Imam Ahmad ngendikane nek nek cantuk iku batalno wudu. Saiki ana wong takok ning gone Imam Ahmad, iki ana imam cantuk ora wudu terus sembahyang. Nek wonten niku, hal yusallil imam jenengan niku imam iki saiki Imam Ahmad. Wa hal yusallil imamu Ahmad khalfahu. Napa purun salat sapa Imam Ahmad khalfahu teng wingkinge imam sing cantuk niku wau. Dadi Imam Ahmad ditakoki. Nek wonten tiyang bar cantuk mboten wudu terus salat.
jenengan apa purun makmum kali ki ambake. Tanyaan jenengan apa purun makmum kali ki ambake. Jawab piye? Faqala mongko dawuh sapa Imam Ahmad, kaifa la usolli, kepriye la usolli ora sembayang sapa ingsun khalfa Malikin ana ing burine Imam Malik. Wa Sa'id bin Musayyib dan Sa'id bin Musayyib. Mereka berdua itu tidak membatalkan cantuk itu. Imam Malik itu pendapat cantuk orang batalno wudu. Dia sembahyang aku gak gelem makmum dene ku piye. Aku gak gelem makmum Imam Malik. Itu menunjukkan apa? Pendapat-pendapat. Tapi itu tidak membuatkan tafriqah, perbedaan. Karena pendapatnya ulama-ulama yang ngalim-ngalim ini mustahid itu, pendapat saya itu benar tapi berkemungkinan salah. Pendapat beliau mungkin salah tapi berkemungkinan benar. Jadi semuanya berkemungkinan benar. Kenapa kok harus saya tidak mau sholat di belakangnya beliau-beliau itu? Imam Malik, Sa'id bin Al-Musayyib itu mereka tidak berpendapat bahwa cantuk itu membatalkan wudu, enggak. Jadi kalau beliau-beliau itu sholat setelah cantuk, ya saya ikut di belakangnya. Masa saya enggak sembahyang di belakang mereka. Makmum Imam Malik gak gelem. Gara-gara beliau cantuk tidak wudu lagi. Oh itu ngotot pendapatku dewi. Oh itu akhlaknya ulama-ulama dulu itu. Jadi layul zimu ala madhabihi, tidak mewajibkan madhabnya, mengharuskan. Wa kana Abu Hanifah wallahu a'lam.